sepi banget. Lah terus balungnya wis merwotol ya. Iso ora tau beneran. Tara Mas, Lah wong tenan wis cara anu lho wis renyek ning nganu. Ning apa pengiriman. yo ora. Ora percaya. Ya wes. Wong kok sok. Apa dus? Wong iso koyo ngono kon masak lo gak iso ya. Tolak. Pak ora. Erik. Eik. Mak dalam. Mbakmu nang ndi ning omah? Itu yang meja ini ya. Lah mejane lho guli-guli ki. Oh, no lo. Ora. Cepat. Wes 100 lah. Wes ganteng ya wong ini. Gantengnya oi. Gantengnya. Oleh. Apa ya, Mas? Konten. Konten kok masih out. Info PHI Mas Ayi. Par poso aku Mas Ayi. Mas Ayi. Poso aku. Ayi kok gak oleh ditambah 40 dino. Par poso aku. Poso PHI. Poso aku arepe. Ayo pindah. Ning ndi? Kok nomor ibu? Cok tolak terus ya. Tresno kuna. Gelang-gelang tongkat-tongkat yuk. Harus apa ya koret ya? Koret. Gak apa-apa, sekarang koret pisan nih. Wedhusku enek tumo celenge. Tidus to? Sing penghisap darah kuwi lho, sing cilik malah gudi sakmene lho. Yo. Aku nemu loro. Ya wi berarti enek kabeh tumo celeng. Iya Pak Nowi. Tidus nggih sabun wing nek gak ono kayak micin. Duwe apa? Terus kandangnya disemprot. Ora usah nek kandange. Ora mau semprot gak apa-apa, sepenting saya nang wedhus mati. Sing kok tulung agung lho. Wedi dek bengi apa kibatenku? Ya Dua. kuwi sing marahi nganu. Apa jenenge? Marai kuru. Yang Lah nek bener. berharap ya mari guru ora. Berharap apa? Nek berharap tapi gak sesuai realita. Piye? Dengan YouTube kok Mbak upload, Mbak. Piting aku, Mbak. Mas kalau berharap gak sesuai realita pripun? Ya wis to. Ora jalan gak payu. Web challenge gak payo nggih. Satu mawar. Oh, urung kok lagi petong kok. Tak kira nek gak payu. Podo ae. Pras top apa pras? Ora Mas, Mas Erik ora Mas. Aku normal Mas. Berat badanku Mas. Selalu 71, 2, 71, 72, 73 wit terus Mas. Mana dia bang? Yun. Berarti
Ya di kopyak pra micine. Diumbar ya. Ya pasti dus kae to. Lah ya Ya pas terus panas banter ku lho. didus Iki kosokne to. gak usah dibilasi. Ya dibilasi. Masa Kayak tiko dosnya disiram sik to terus kayak sabun wing karo kuwi ra apa-apa. Kayak anu kayak timbo kayak terus dia spon kae dikosoki ben 5 menit sik engko lagi dibilas. wes wit modar iku. Modar tapi micine aja kakeh. Nyapa? Kan yo modar panas. Apane sing modar? Pedosnya toh, le micin kan insek toh, insektisida. Kok kamu paham semua obat, Dok? Lah iki lu mendo aku dokter lulusan nganu kok. Thank you. Bahasanya Profesor Kapendis. Ini siapa sih? Tab layar teman-teman. Udah ngelapendis barang. Kowe gedang Calvendis yo paham, Bos. Paham toh? Masa. Halo Mbak Maya. Welcome. Konyek kau pitek lah aku. Sudut bahasa. Mas Romi absen, Mas. Wah, cok. Triple kota, ya ampun, arek-arek. Jan Sandalku sing stoke Kelly sandalku stoke. panten kalah. Yang belum absen laporan sih, my friend. Udah aku gak pulang pilih. Ini lo challenge kalau nyekel anakan pitik. Copo dan langsung raimu. Mau Ayo, enggak. Tipe wong iso didol lho, buat talent. Tipe wong didol buat talent ini piye lho. Ini garam Mas Boret. Yang situ ya. Yang Gitu. Kelalangnya ini ben diteladung raine, Mas. ini telah irak gitu. Kamu tuh apa? Apakah dapat kali 5 di sini? Ya ampun, kayaknya rumtai, orang kan orang itu pernah datang. Arya sih siapa cah? Mas Aris ada? Iya bukan. Mas Aris Sandro, itu Mas Aris Sandro. Ora, itu Mas Aris Sandro kayak rata gak belum tak ikuti ya. Bukan. Kita ikut apa? Enak sing duwe lho, Mbak. Mar-marin cah. Nolong anak sing duwe lho cah piye to sih iki? Tak cekel pincang pisan. Mama kerasan men. Kasan lo. Harus tinggal di rumah lorong. Kakak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tep-tepen ben oleh kali 5 sebelah ora mbok tep-tep kene yo cuma to. Suratnya lagi kan. Surate lo ditahan. Ning polsek kan. Polsek bilang ngeten. Yang Yul wae ning kene nyapa to Yul?
Mengke masa orang dikai chicken doyok nge orang ngalih-ngalih. Lagi fitting mbak, makan dulu ini fitting baju. Jangan ke rumah Ibu Spati. Pak Lurah aku nih dagangan loh Pak Lurah. Minumnya mau besar, minum. Tantangan. Apa tantanganmu, gas? Iya. Pak naik Pak ayam nih ayam. Ayam Yuk, Indomie ayam. makan ya teman-teman. Makan. Ini full wirawiri aku beberapa hari ini. Wirawiri bar. Wirawiri bar. Di dagangan fitting baju. Gak fitting baju Red. Gak apa? Merabi ya. Tumben. Red. Supri meninggal. Iya. Ora aro to? Gak roh ya aku. Berarti kok nyeblok ning kowe pulunge iki. Oh ora kok marang idul pulunge. Kok iso? Lah marang idul kok. Arep gebeng ya ora enek, berarti yen madhek nek nggonmu to. Mangan sih bos, berjuang ya Gebeng butuh tinggal. tenaga bos. Mangan, Bos. Kok iso gawe botol. Masa ngaret ra enek baju fittingnya? Enak ya kelambi telesan kuwi to. Berjuang kok kita bos. Mlaku sikil loro lho, Bos. Terus kayak gandengan lo bos. Sikil sitok kaya aku Jepang dingin nabrak kopi. Beli ini apa ya? 10 koin bang. Wegah kok Yul wedan apa ya Yul 10 koin kon ngeprok botol lho kere sop. Yo remuk ndase to. Kan jualin Pak Pur. Kak ana paus. Gelem aku nek paus. Lah 10 koin kon ngeprok botol entek botol sak truk ya ora balik tukone to. Nah, sendal bu. Sendal kan berapa kali dipakai iso nek botol kan gak iso to Yul. Ndang jalan apa no, Red? Ya. Karena saya akan mendapatkannya. Nenek no Maya. Apa Maya anak kau tak kei tenan. Kuwi gak golek topek liyane lah. Sandal kayu enak sandal kayu. Terus saya terus Dok anak kali 5 ning iki. wong ora enek gip kok kon enek kali 5 ya ora mungkin kok. Ayo. Nah, ditangkas.